tak tundak tembang kangen. Goblok tur gondrong-gondrong. Iya nek cek penak aku. Goblok. Lah njeluk lagu sing penak ki apa? Ya ora ngerti aku saiki harga stasiun TV Sigit Rembang iki. Heeh. Oh. Omahe diseket-seket dadekke studio-studio. Nganggo channel ya. Oh, Sigit kecandel. Janggo channel. Yo. Ngadiaturke apa sing gayeng sing gumyak? Nggih. Apa? Gubuk asmara nggih. Iya jelas latihane mau kuwi kok. Aku ndak lali meneh lho nek aku jalan. Ora ngisin-isinke kanca-kanca tetep tak omongke fakta. Saiki iki wong ki mung gumantung fakta. Kancaku pancen do lali mau ayo. Nggih. Ya Gubuk Asmara tak tundak tembang kangen. Kembang rawe dadine. Wah jan wis Kula ya kleru le nyinden. Kesuwen iki lera nyinden dadi lali kabeh. Aku begitu kancaku kleru aku terus tersadar ternyata kancaku goblok-goblok. Ani nek ngiringi kowe kok iso kompak saking kulinane. Oh iya. Asli goblok-goblok tur gondrong-gondrong. Napa nek sing gandrang? Rambute kowe iki seneng. Di ora gondrong lho, do Aku ora ngerti kok. Lah napa? Do tuku obat penumbuh akar kuwi lho. Nggih tanaman to. Tanaman kok nggo rambut ayo. Ngrembuyung. Oh, ayo wae tumbas lho, Pak. Aneh-aneh ayo ki arep nggo ngopo? Sajae nggo ngramasi sing lanang. Yo, Tin. Nggih langsung. Pritenan nang tasih Nggo ngopo? Sajae nggo ngramasi sing lanang. Yo, Tin. Nggih langsung mawon nggih. Oke. Dilanggamke sik. Angedening. Udu. Meng di. Ya. Ayo Tin. Ya, gentenan. Pamundutan saka Pak Sukimin mau sing ngaturke. Jumeneng, Pak. Iya. Padake ora sembrono. Kudune kowe sungkem ning dengkulku terus tak dengkul bathukmu. Oh, mau ajak salaman wae ora gelem lho. Social distancing, jaga jarak. Ora salaman tetep seduluran. Oh. Berarti ora oleh salaman. Rasa salaman saiki masa-masa Covid-19. Napa? Covid-19. Covid. Covid, karena wong Jawa ora dadi Covid. Iya. Dah apa ya? Bagong. Teluwe mampu. Apa meneh 19? Ha iya. Lah nggih. Jenesitan bawa. Wah. Wah. Jejemberi. Asline ngono. Ah iya. Nembang apa Tin? Saya lemu awakmu jadi jaga. Napa? Ora saya kelemon kok ndak. Pas entuk wayangan kebayakmu sesak kabeh. Nah, modal ora aku. Lah nggih ditumbaske meleh no. Hah? Tumbaske meleh. Aku kaos ra tau ganti. Lah napa? Nukoke kebayak sinden. Engko ngapa wayangan ra tau kok tuku kebayak? Nggih sesuk nek pas dilalahi lemu ditukokke meneh, dianyarke meneh. Mau korden. Korden kok kon jahit kebayak ora. Men sak-sake ora. Nggih wau Mas Sigit Rembang nggih chat. Heeh. Njaluk lagu sing penak, aku le jawab iya nek cek penak aku. Lah njaluk lagu sing penak ki apa? Ya ora ngerti aku saiki harga stasiun TV Sigit Rembang iki. Heeh. Oh. Omahe diseket-seket dadekke studio-studio. Nganggo channel ya. Oh, Sigit kecandel. Janggo channel. Yo. Ngadiaturke apa sing gayeng sing gumyak? Nggih. Apa? Gubuk asmara nggih. Iya jelas latihane mau kuwi kok. Aku ndak lali meneh lho nek aku jalan.
ora ngisin-isinke kanca-kanca tetep tak omongke fakta saiki iki wong ki mung gumantung fakta kancaku pancen do lali mau ayo Nggih, yo kula Buk Asmara tak tundak tembang kangen kembang rawe dadine. wah jan wis Kula ya kleru ya le nyinden. Sowan kesuwen iki lera nyinden dadi lali kabeh. aku begitu kancaku keluar rumah aku terus tersadar ternyata kancaku goblok-goblok Ani nek ngiringi kowe kok iso kompak saking kulinane. Oh, iya. Asli, goblok-goblok tur gondrong-gondrong. Ah. Napa nek sing gandrang? Rambute kowe iki seneng. Ndi do ora gondrong lho, do Aku ora ngerti kok. Ah iya. Lah napa? Do tuku obat penumbuh akar kuwi lho. Nggih tanaman to. Heeh. Tanaman kok nggo rambut ayo. Ngrembuyung. Ah iya. Oh, ayo wau tumbas lho, Pak. Aneh-aneh ayo ki arep nggo ngopo? Sajae nggo ngramasi sing lanang. Yo, Tin. Nggih langsung mawon nggih. Oke. Ah, dilanggamke sik. Ngedeng ning udu. Mau kendange ana? Ana. Ki tak tambahi personil ya kuwi balungane tak komplite. Ning tetep jaga jarak. Ora mung jaga jarak, jaga pengeluaran barang ning. Rokoke do disaki kabeh. Ha ya ora ana wong gledheke rokok ki ora ana saiki. Nire tenan kok ya kok iya. Mau pas toto-toto ngene aku tak coba tak deleke ki ra ana 10 menit. Wo. Alasane do, wo lho jebule enak ya, enak wae. Meng pahitan cangkem kok ora enak. Ya. Ya, Tin. Meng wayang Climen. Heeh. Kayang nggih, Pak. 2 channel iki 12.000 penonton. Wah. Wah, sing arep ngersakake biawarakake apa to? Upamane ana juragan gendeng. Terus tuku wayang Climen, monggo gendeng menika anti bocor. Ketiban beton mboten pecah. Ketiban srengenge mboten pecah. Nek didak wong malah pecah, ngono kuwi iso dilebokke ning wayang Climen. Ha iya. Ketiban srengenge pecah sak menungsane kabeh modar kok. Aneh-aneh ora. Yo, ayo mengembane karo wong sing jeneng iklan iki ketok ampuh e. Ha iya. Bunga sajake bungae. Ora bunga kakang nglipur ati e. Suntek nggih ten ngomah terus. Lah iso guyu ra mung nang kene iki. Nang omah mung klecam. Heeh. Awang ana kucing gondol greh dipentungi sak kayange. Heeh to, tutuki sirahe kae. Iku ki nggon aku ae. Greh, wah ya angel golek lawuh saiki. Ha iya. Monggo. Matur suwun. Suwe ora weruh gubuke Tantin. Ha iya. Piye pengen weruh apa piye? Ora wis. Sampluk ya. Sampluk ndiasmu. Akibat njaluk ngapura kok iso arep nyampluk aku. Ha iya wis ora apa-apa. Ayo Pras. Ha iya. Tampil Pras. Oke sing kangen karo kowe Pras. Heeh. Sing tunggu sumurku ya kangen karo kowe. Sing tunggu sumurku ora. Saurane Prastiwi iki sinden 3 jaman. Ha iya, sing tresna ora mung menungso lumrah ning para jim setan priwengan ya ngarep-arep tekane Prastiwi. Ha iya. Nembang apa, Kang? Panyune Pak Tristianto iki? Iya. Kemarin ngaturake ya kuwi Caping Gunung. Oh iya, apik kuwi. Tawani apa ora? Ki wektune wis mepet ta iso 3 jam tenan iki. Ah iya. Ya ora apa-apa kok 3 jam. Ora apa-apa dengkulmu nek kanca-kancane do nesu. Mungkin dalange kesenengan iki le mayang blandang-blandang. Wis esuk do rasa teko wae. Ah kacau. Kacau aku. Ah iya. Aming mayange kok ngintip. 3 sasi ya. Ah iya. 3 sasi ora nyekel apa-apa, ora nyekel kulit ya aku. Lho, tegese iki ora nyekel wayang. Ah iya. Ora nyekel wayang saka kulit ngono lho. Ah iya.
Omongane iki kok ora kena digugundemit. Ya, kaya ngapa? Jamanmu. Ngadeg ora kok. Aja. Ndak ketok asline. Oh iya. Wis lenggah wae piyai sepuh saiki mundak tuwa baru ulang taune. Oh. Sing kaping 153. Kuwi iki dhuwure ya, Kang. Nderek saweran sampun pun transfer mugi manfaat saking Pak Sunarto Pleret mantan Kepala Dinas Kabupaten Bantul. Matur sembah nuwun. Pripun kabare Pak Dalang? Sae. Ngomong kabar kok. Awang aku ruyagaku wis ora kabar-kabaran kok. Wis ora takon-takonan kahananmu piye? Ambuh. Matur sembah nuwun. Menika ugi saking kadang-kadang kula saking dusun Pakis Magelang sami pasang layar lebar mresani wonten ing posko pos rondo sesarengan. Matur suwun kadang kula Mas Jumbuh widalang saka Pakis. Salam ugi katur sungkem kula menawi tasih kempal wonten dalemipun Mas Anom Dwijo Kangko. Ibu muden kula ingkang nantung pakurmatan Bapa Anom Surata, sembah kula kunjuk sungkem kula kunjuk nyuwun pangestu Mas Bagong Darmono, Mas Anom Dwijo Kangko, terus Mas Bayu Aji, Mas Jatmiko sami mlempak wonten Mas Anom Dwijo Kangko. Sembah nuwun sampun kersa. Mbok menawa isih mresani karo Petruk. Wah. Ayo piye ta? Oh iya putut ra tak sebut. Raine samar-samar kok pisan. Sok wong sok udu. Matur suwun. Wah, sinden ya isih apik-apik kabeh. Lha tegese iki nek ditandani sinden iki isih wangun lho. Rumangsaku wis ora ketemu karo sindenku 3 sasi, kanca-kanca 3 sasi kok. Ha iki mau iki srepek lasem ngayu Jawa dadak latihan kok. Mergo Semalang nek kleru ayo wis adat saben ki praiming bulan Ramadan. Mengko bar bulan Ramadan ki ana tanggapan sateruse engko mandheg meneh bulan Ramadan tanggapan. Ha iki kok 3 sasi. Dek. Piye iki? Wayangku tak dudah saka kothake ana sing kupluke copot. Raja Sabrang ki mawar tak simping ki kuplukku nang ndi kuplukku. Wah ya wis. Iye matur sembah nuwun. Monggo-monggo. Ya. Idep-idep Petruk karo nambani batin kula. Mergi seniman menika menawi mboten pentas menika mboten kok perkara le entuk dhuwit apa ora ning janjane menika psikis, perkawis psikis. Batine nek ora ning panggung ngene iki ya rasane piye ngono wong mau awane panggung dadi langsung tak lingguhi. Rasa kok suwe banget ora tengok panggung saking pingine Petruk. Ning bareng cengkling kanca-kanca teka ngunekke gamelan ki wah rasane ning pikir ki maces. Ning jroning rasa maces ki ya ana rasa gelo. Aku dadine njukuk ndok loro-loro. Wis. Pengeluaran mundhak. Nganti sik ngegong ki muni, "Iki ndok lho, iki ndok." Ayo iki ndok. Aku selalu rupane ndok iki. Nembang sing kepenak. Mbok yo mesem rengut pedae apa? Mbok yo guyu susah pedae apa? Menjelokku dateng kok ing janji. Aja ewa, aja dan satu wong. Nadyan aku Oh. Sropeke Mas. Oh.
Mlaku kok nganti ra mandeg-mandeg. Gloyori Tru. Gloyori. Gloyori. Heeh. Aku iki saiki nek ngadeki piur-piur. Sing pira-pira iki mripate kaya wis ora kuat ngadeg kae. Ya sing sabar. Sing ikhlas rek. Pancen iki butuh keikhlasan, iki butuh kesabaran. Iki sih mangsa Covid-19. Heeh. Ora rampung-rampung ya, Tru. Ya alon-alon. Mula do manuta karo ben ndang rampung. Manut ning dinae solusi. Solusi tegese piye? Ki arep ngetokke unek-unekku aku, Tru. Sebagai seniman aku arep ngetokke unek-unekku. Iya. Wis ana harapan do apa jenenge tanggal 15 Juni ana tetembungan new normal. Iya. Ada wis ana harapan wah iki bakale pentas meneh. Aku kok pemerintah ndawahake keputusan yen to diundur tanggal 30 Juni. Ha iya. Terus ana hubungane apa karo tanggal 30 Juni iki? Aku mung kepengin mbok iya mengeluarkan keputusan oke lah itu hak pemerintah tapi kasih solusi kepada masyarakatnya. Tegese sing pedagang entuk dodol dengan tata tertib ngene lan sak piturute kuwi solusi. Heeh. Sing seniman entuk pentas ning dengan catatan ngene. Mergo ngene ya terus nek ora pentas ora urip. Ha iya. Nek ora pentas ora urip, bener. Lah kuwi mula kudu tetep ana prosedur. Prosedure piye? Ana aturan tata tertib. Entuk pentas dengan catatan social distancing. Waduh. Wah. Apa kuwi mau? Jaga jarak, korsine dinaik jarak. Lah lek arep neliti piye? Lho, pemerintah kan iso mengutus wong-wong sing dipercaya digawe sebuah apa jenenge kepercayaan pemerintah nggo ngutus niti priksa karo pementasan kuwi. Nek pementasan kuwi engko melanggar aturan, wajib didenda utawa dihukum kudu wani menerima konsekuensinya. Ngono ya. Utawa goleke ruang tertutup. Lho, gedung tertutup, satu pintu, penonton ming semene sing dinaik kuota. Dadi wong liya ora entuk ndelok. Nek pancen mengko nganti berjubel-jubel kerumunan bubarke pementasan. Mergo wis ngelawan karo aturan, wis manunya hak karo peraturan. Iya, ngono ya, Gong. Kowe sida entuk bantuan ora? Bantuan apa? Bantuan saka pemerintah kuwi lho. Wah, syarate angel, Tru. Syarate angel piye? Aku ora ndek HP. Heeh. Monggo le ngirimke liwat link. Link kuwi lho, liwat apa internet iki lho. Arep buka ora iso. Siji kuwi pekerja seni kaya ngaku ngene iki urung karuan duwe Android. Ya. Angka loro nganggo syarate ya ngrekoso. Syarate apa? Kudu duwe hasil karya. Monggo hasil karya iki kanggo pekerja seni iki mengandalkan keterampilan. Isane mung nabuh ora duwe karya apa-apa. Anak kudu nganggo syarat hasil karya iki padha karo sing entuk sumbangan ke bantuan ki wong sing duwe karya-karya kuwi. Kuwi wis ora butuh bantuan, kuwi wis do sugih-sugih wong duwe karya kaya ngono kuwi. Ning wiyaga-wiyaga ki mung duwe keterampilan nabuh. Mung duwe keterampilan iso nabuh tok, ora duwe karya. Apa ana wiyaga dijaluki karya kok ngupload lincak. Ayo. Wah. Ya bener kuwi ya. Ha kandhane kok. Sing butuhke bantuan ki pekerja-pekerja seni sing umure wis sepuh. Heeh. Sing pancen uripe nang panggung. Ya, kadang kala ora duwe Android. Heeh. Kuwi apa ana penabuh wayang, penabuh jatilan, nuwun sewu. Ha ta, penabuh apa liya-liyane, pemusik sing wis sepuh. Kadang kala wong pinter main teater ora duwe karya, sing duwe karya sutradara, mung mengandalkan kepinterannya bermain teater. Mula terus dituku karo sutradara didadekke pemain, mergo ora duwe karya. Iya. Ngono lho. Aku wis rung duwe karya kok. Ha iya, kuwi sing rada salah arah. Heeh. Ha iki wayang Sliman ngene iki iso dienggo. Nuwun sewu. Iki ora kok aku ki mengkri
menehi penemu ora, ning mengkritisi. Rakyat itu bebas untuk bicara. Bener. Ngono lho, bebas untuk ngomong. Mula nek ana ego partikel, nek pancen ego partikelku iki utawa ideku ki salah, ora apa-apa, salahno aku. Nek pancen ego partikelku kuwi becik apik, ayo monggo dipenggale. Monggo. Ngono. Dadi nuwun sewu kasarane ora mung wajib sesuk ora entuk ngapa-ngapa tekan akhir tahun ben do modar dhewe-dhewe. Ngono kuwi ora mung waton iso ngendika kaya ngono. Solusi. Iya. Rakyate kudu kepiye? Sing seniman kudu kepiye? Sing bakul kudu kepiye? Sing wong ning pasar kudu kepiye? Lho sing pegawe kudu kepiye? Kuwi diparingi dawuh. Ngono ya, Gong. Heeh, dadine. Wah, ayo. Cocok, Kang. Cocok. Nek kok ngomong ra gelem ya cocok aku. Memang cocok ngene pirang-pirang. Ya bener kuwi tenan. Ayo to. Ayo, ya bener. Saiki ngene, upamane wayangan alon-alon ya, Tru. Ya tak nehi contoh. Upamane wayangan ngene iki. Heeh. Ngene iki rak ruang aku tertutup ditembok mubeng. Heeh, kuwi ngarepan iso dijaga. Terus dinaik kursi pira cacahe sing entuk nonton ming kulawargane sing nanggap utawa tambah penonton pira kuwi wae nganggo jarak kursi sing ditentukan. Mengko supaya tetep aman saka pemerintah ki ngutus wong-wong sing dipercaya niti priksa pergelaran mau melanggar aturan atau tidak. Kuwi rak padha karo istilah montor mlaku alon-alon to. Ora ming begegek disetater wae ra iso. Ha iki awake dhewe iki mbegegek tenan. Ha iya. Ora iso golek apa-apa e. Bener Gong. Iya. Ngono kuwi, mlaku alon-alon entuk rejeki sithik-sithik. Iya, kabeh iya urip kabeh ya kepenak. Ngono ya, Gong. Ngene ya, Gong. Panjen Bagong iki pantes dadi ketua pemuda Karangkadempel. Iki nek lho. Nek omong ya, aku ki omong anu, nek rumangsaku ki ya bener, rumangsaku bener. Aku wani ngomongke, nek pancen salah aku ora wani ngomongke. Ya, pancen ya bener ngono. Ning tetep kudu sabar ya, Gong. Iya, aku sabar kok. Aku santai kok. Mula begitu tanggal 30 Juni iki tekan batas waktu yang ditentukan tanggap darurat, aku ya kudu obah. Nek ora obah aku ora mamah. Nah aku ora mikir, aku ora bakal entuk rejeki. Aku persetujuane kanca-kanca. Wong semene iki ya menggantungkan uripe ning nggon padange blencong. Ning nggon dhuwuring panggung. Nek ora ana padang blencong, ora ana ning dhuwur panggung iki do merongos. Arep janjane lari sok kae ana sing wis tetep merongos. Ya. Ora do duwe gawean apa-apa. Iya. Jagake bantuan jebul nganggo hasil utawa duwe karya. Ayo karya apa? Iya to ora duwe ya gondo ora duwe entekane ngaduh aku gregeten ngupload lincak. Wis bener aku. Wis ben. Nggo ngusung ning duwe ide kuwi. Iya. Iya bener. Ngono lho dadi nganggo solusi. Ya pancen ya bener. Ya syukur truk. Ya semoga-moga ade melu ndedonga muga-muga ya Gong. Wayang Kliman playu. Iya. Kanthi cara mengkene iki ya terus embane kaya dene modele kaya PNS ya Gong. Ora masalah. Saben bengi wayangan 2 jam. Hasile klumpukke sesuk akhir bulan duda bareng-bareng. Sadurung akhir bulan tak nggo sithik. Tenan ta? Ora tenan ta? Rame nyemelangi to entek-entane. Kowe senengane gawe deg-degane kanca-kanca. Nyemelangi ora. Urung akhir tahun kok ana montor anyar. Wah. Wis kena mangan kringete wiyaga. Kualat. Sing ngomong sapa? Kualat wis biyen-biyen. Keringet wiyaga ki halal dimakan. Halal dengkulmu mlacot. Tetembangan yo reng ayo ya wis iso ngaturake apa sing dadi. Pokoke tetep stay di rumah saja. Ya, makarya terus. Sai-saisane.
Kaya wayang Climen ki ya termasuk makarya saisa-isane. Iki ora ana Sritena Ini iki ora ana sing delok. Bisa dicek. Enggak ada penonton. Sama sekali. Ya, mandi-mandi dengkulmu ora. Sindene neng pira, Gong? Wah, jan 4. Ah iya. Inti dari segala inti. Heeh. Sinden dari segala sinden. Ah iya. Sapa wae sing kepareng rawuh iki? Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Sinden. Ha iki ora tau leren iki ya dadi bintang tamu rono-rono ra kita mung liwat video. Ha iya. Ming nang omah dandan Jawa karo. Iya, halo, Mas. Ah ya wis apa-apa sing penting menghasilkan. Ya. Jejere Mbak Tatin Lestari Andayani. Oh. Bengi iki ya ngrile secara khusus apane channel Mbak Tatin. Oh, to. Ya wis ora apa-apa nggo. Hidup-hidup nguripi. Ha iya. Mbok menawa menghasilkan. Lah iya ya wis ora apa-apa. Mbak Tatin Lestari Andayani. Iya iki ya bendina ora leren iki to. Heeh. Nyambut gawe. Ngunak-unakke bojone. Oh. Jejere jan iki sing saya subur jan. Ayu. Iya. Maune iki lemu Tatin saiki Mbak Tatin kok lemu ayu. Ha iya. Ane omah ya ming do gulang-gulung. Rumah tangga kok kaya TK. Ha iya. Mendo gojek wong loro ora gagas beras entek ora gagas ya jukuki nggone mbokne. Biasane mbokne iki nek ngliwet 2 cepuk terus diparani mbok 4 cepuk mah. Heeh. Wis do sehat-sehat wae. Isih do tegas-tegas. Iya. Sing ketok rada suda awake uteke. Heeh. Sopo kok Prastiwi? Wah, Mbak Prastiwi isih sehat. Apa ya digawe sehat apa piye? Aja ya men sehat kok digawe sehat ya. Wagong lambene ora seneng. Semakin lama Covid semakin terkalahkan terus sebabe akeh obat-obat sing iso ngalahke Covid. Kowe gang tuku minyak kayu putih. Nek kowe kira-kira terserang Covid kae minyak kayu putih teteske nang nggon apa? Tisu terus ditemplekke irung tutupi masker. Bernapas melalui hidung mending menghirup minyak tanah. Minyak kayu putih itu bisa sembuh. Weh, wis ana sing ngabari karo aku. Oh iya, dokter saka Cina. Mbeh. Sopo? Wong Fai Hung. Oh iki kenale ming karo Wong Fai Hung. Orang kenal aku ming kuwi lho Wong Fai. Mbok lihat, engko aku muni yang kuwi pemain badminton. Ya wis ora pas to. Heeh. Yo nembang yo reng yo. Ayo ngrungokke gamelan. Gamelanku sing ketelu. Waduh. Piye? Begitu Covid menyerang terus ra entuk pentas aku mah tuku gamelan kok terus. Oh to. Tuh gamelan tuku lemah. Weh, bar iki terus ditentek. Terus kilang bingung. Ya wis ora apa-apa. Arep ngaturke apa? Buka HP mbok menawa ana. Sing kepareng nyuwun lagu-lagu klasik Mbak Ayu ki kondange lagu klasik. Oh iya. Saking Pak Surya Nugroho sampun kinten nggih matur sembah nuwun saking Pak Samedi. Weh, Samedi kok iso kirim. Matur suwun. Nggih, saking Pak Sigit Arianto Rembang. Wah, adikku lanang Sigit. Oh iya. Nyawer Mbak Tatin sing nembang lagune bebas ya. Hati-hati lho sikit kae nek nginceng sinden ngono ae terus dijak engko. Heeh. Iya. Iki banter. Ha iya wis. Yo, anu Mbak Ayu Purwastari ngaturaken menapa Mbak Ayu? Menapa sampun wonten telepon, menapa sampun wonten SMS, menapa sampun wonten WA. Nek dereng wonten iki monggo kula aturaken kaliyan panjenenganipun Mbak Ayu Purwastari. Nggih. Napa nggih, Pak? Ya sakarepmu, ora usah dadak aku arani, isih kelingan ora.
Suwe ra nembangi lali. Ora apa-apa sing penting ora isih mangane kok ora. Rele kula niku ngirit lho, Pak. Ngirit piye? Lho nggih ngirit. Ha iya, kok iso ngirit? Apa mergo bojomu lemu njukuke sego tok batesi. Si. Nggih niku kalih lak nggih nunut mertua to kula. Apik, kuwi ide yang bagus. Urip kudu wani kaya ngono kuwi. Wis ra masalah perkara maratuamu lek ambekan saya rekoso. Sing penting kowe bojomu sehat. Ha iya. Teknik kaya ngono kuwi. Nggih. Napa nggih, Pak nggih? Oh, mak mijil ketoprak ya kena. Mijil ketoprak. Sesuk bengi ya isih pentas wayang. Jlimen ya, Gong. Heeh. Kapundhut dening Badan Kebudayaan Pusat PDI Perjuangan. Oh iya, memperingati hari lahirnya Pancasila. Oh iya. Sesuk bengi tanggal 3 ya wayang Jlimen meneh. Weh, sing kepareng ngaturake Pak Kun Haji Kondang Sutrisno. Apa Padi Pusat Jakarta numbas wayang Jlimen. Weh ya, visi misine. Mengko tak aturke sesuk wae kok takon saiki. Aten sesuk ora ana wong ndelok. Iya. Goblok banget ya, iya ngono. Mijil ketoprak wae yuk sing kepenak ben iso nggo tamba suntuk. Oh iya. Mboten sik rada dawa. Mate tembange niku sik rada dawa ngoten lho. Oh iya. Iki wis dawa kok semene. Mijil ketoprak semene iki wis dawa. Aku iki bareng saya lemu kok malah ngarepke sing dawa-dawa. Nggih ben saya mantep ngoten lho. Wah, jan wis. Aku ki tak critani iki kanut, apa? Kejadian nyata iki. Heeh. Bojoku nang kene ora? Ono. Ora apa-apa. Iki ana hubungane karo bojoku kok. Oh iya. Sesasi poso. Idul Fitri ora entuk metu-metu. Ha iya, bojoku mara nang kene mara nang omahku kene. Waduh, omahmu pira? 6. Waduh. Mundhane to, Gong. Ha nganggo dite kanca-kanca. Oh. Ah, suwe ra ketemu ra ya sirku ki bermesraan to. Heeh. Lagi roman aku. Aku di-call mbokku. Sima. Halo, dadah aku ya. Ada apa aku ya? Dong apa? Ayo ora apa-apa aku ya. Wah, wis tak sida meneh. Ha iya. Yo. Dahpi yang kanca-kanca nadyan dibrangus cangkeme tetep gerong yuk. Wah, kanca-kanca ya semangat ya, Gong. Isih semangat aku iki saking kangene gerong kok ya. Heeh to. Ana sing nang omah ra ngopo-ngopo buka lawang langsung ngetan palingulan. Saking kepingine gerong. Ya ora apa-apa. Kendange nek didine-dineti ra sonane. Tangane ditempleki kulit terus dinetke ngono sonane. Yuk. Ana eka nasu
Solo genang biar lintange karo wong randuwe bali ngulon apa sedyane kalakon neng sirah iso maces ya Ren. Heeh, aku suwe ra krungu mijil ketoprak liwat VCD utawa nek nyetel radio. Dikapak-kapak kok nek ora langsung atine ora marem kok terus. Ha iya. Arep diteruske dirangkepke ora. Selembare rung karuan kok rangkep. Selembare rung karuan kok rangkep. Rasa rangkep-rangkepan. Lembar wae ijo. Ya wis ora apa-apa. Ayo wis kudu ditampa. Aku tak rewangi angger anakku entuk THR per lebaran tak rewangi njaluk rokok tak kono kok ke anakku. Oh iya. Tuk pira le 50 nih bawa tuk rokok. Supaya iso tetep nyambung urip. Ya coba gentenan kancane. Yo, Mbak Elisa. Ya. Iki men ana jumeneng merga penjerane nggawa visi misi. Saka sing paring iklan. Ha iya, wis nyawer terus kon nyebutke. Ora apa-apa, ayo sa. Jumeneng sa. Oke, duh, langsung tekan untu. Sugeng dalu, Pak Seno. Suwe untune ora gedaduk mik. Biasane kesetrum barang ya, kesetrum. Nek kaya sing nang ngisor lenggah-lenggah iki untune sok gedaduk. Gedaduk mik. Bagong tak kidak cengele ora. Gedaduk mik. Ha iya. Iya. Ge, niki aja ngaturake niki kathah tenan Pak Seno. Apa? Iki aku entuk akeh banget iki dina iki warga laras berbahagia. Ning tak rampungke siji-siji ya. Kudu. Ayo syarate ngono. Ana sing protes langsung ditokke saka warga laras. Oke, saka sing pisanan iki dapat produk ini dari produk ning mbangane ngenai produk tak kon ngenai duit to. Betul. Pentingnya saiki. Heeh. Ora mung kuaci popo ngono ya iki duit ngono mentahan. Ngregeti untu. Ya iki ya. Saka iki ra njaluk lagu tapi ngenai tebak-tebakan Pak Seno kon jawab. Apa? Pak Seno apa bedane puyer 19 karo Covid-19 ya? Waduh. Apa bedane kira-kira apa Mas Bagong nek iso? Puyer 19 ki nggo ngilangke sirahmu mat. Heeh. Covid-19 ki nambahi sirahmu mat. Ya bener banget. Mas Bagong itu bonus iki ya. Cerdas ya. Oke, kita wacake siki. Puyer 19 merupakan obat analgesik penghilang rasa sakit dan penurun demam yang dikemas dalam bentuk serbuk. Puyer 19 dapat meringankan rasa sakit kepala dan meredakan nyeri otot ataupun sakit gigi. Puyer 19 terpercaya dan harganya pun terjangkau. Sama dengan wayang Celimen. Oh ya, benar ya. Harga terjangkau. Harga terjangkau ya. Mas Bagong kenapa kok ora? Sesuk meneh sa. Ya. Nek ana saweran di atas 3 juta. Ya, piye? Kuwi rembugane Japri. Oh, rembug. Loh, iki
jaluk langsung. Jadi motivasinya ini nggak mau disebutin namanya ya. Atas nama Sobat Ngebyar. Motivasinya ben uang-uang do gelem nyawer ya. Betul. Jadi dadi manjer ya. Sapa wae sing arep nyawer, sapa ngerti sesuk saya akeh Pak. Ngono. Alhamdulillah. Gitu wes ya iki sing kok tak pinang apa tak transfer ning Mas Gunawan. Nah, oke. Wah, jan penghasil uang ya. Ayo. Lumayan ya Wis dino gawa iki ya. saweran pirang-pirang. Aku mau prastiwi mem gawa taplak. Karena nggo buntel panganan edan tenan. Sinden kuno ya anggere gawa tas gedhe, ngono mulih isine lemper. Ndok gemak. Ora ana wong wayangane uga ndok gemak. Melati nuwun sesa. Nggih niki minangkani Pak Supaya saking Surabaya. Heeh. Mau tatin ya isih entuk saweran saka Pak sapa mau. Tak bukake sik. Heeh, saka Pak Sukimin Pontianak. Oh. Sukimin? Heeh. Mimin Pak Sukimin, Sukimin. Heeh, ya. Terus Niki ngagem bawa mboten napa langsung? Nggih? Ngagem bawa napa langsung? Wekdalipun kados pundi, Pak? Santai wae. Oh, santai wae. Iki engko nek isih do seneng nabuh ya 4 jam ra apa-apa. Aku ketoke seneng banget mayang bengi iki. Nah, iya. Ning khusus wayang Climen sing wis ditumbas tetep 2 jam, paling tidak ya 2 jam setengah. Ya. Iki kan lagi promosi to. Ah iya. Dibablaske ra apa-apa. Iya, ana saweran saka Mas Tristianto nyuwun caping gunung dijengglengke. Wis gampang, gampang kok gampang. Gampang. Andel ora. Engko ben Prastiwi sing jenggleng. Wah, mesti apik gayeng. Ya. Melati lonce monggo Mbak Lisa lajengan kemawon. Ya. Lajengan kemawon nggih, mboten ngewahi bawa. Gong, kowe aja lali yoan. Sesuk tanggal 1 Juni iki katur para pamirsa katuran mresani wayang Garuda. Kanthi nyambut hari kelahiran Pancasila. Oh, wayang Garuda kolaborasi karo wayang Suket, kolaborasi karo wayang Purwa. Oh, ngono. Iya. Mbak Elisa yo derek. Wah, laris iki. Maya. Wonten Ringin Soekarno, channel dalang. Ringin Soekarno. Di mana itu? Itu di Sanata Dharma. Sanata Dharma. Beringin Soekarno. Beringin Soekarno. Ah iya. Monggo katuran presani. Ya. Sing mayang awake udu. Ki sesuk dalange adikku. Wo. Adimu sapa wong anake Semar ki ming Garing Petro Bagong. Iki wis mbok lagi meteng. Wah. Lenggor apa? Laseme kleru kok. Arep mayang. Yo, mangga. Iki pasanggonku mawarku kang kudu sumande Matur sembah nuwun. Kowe jare kondange arep sekolah meneh sa. Nggih mugi-mugi Pak, niki nembe nglumpukke dhuwit. Kowe sesuk nek sekolah meneh terus gelarmu profesor ya? Ya dorong dokter we dorong Pak. Oh, dokter. Bar dokter ki terus kompresor. Profesor. Profesor ya. Matur nuwun Mbak Elisa. Ndongane mawon nggih sami-sami. Golek dit sik nglumpukke sik. Ha iya, nek golek dit kapan? Prei terus. Jadwale do sensel. Tunda, sensel, tunda. Cancel. Wah, ya melu-melu. Ya mbak nyol sithik terus. Suwe ora mbanyol.
Ning omah ming banyoli anakku ora tau digeguyu. Ming di. Ya. Ayo Tin. Ya, gentenan. Sritenan nang pasir